Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Aris Irianti. Kanthi irah-irahan Dinuluti Kenya Rambut Pirang. Wengi kuwi ing angkasa babar blas ora ana lintang utawa bulan kang cumlorot madangi tlatah kutha cilik ing Kabupaten Purworejo sisih kulon, yaiku Kutha Arjo. Kutha cilik kuwi isih akeh peninggalan londo, utamane kang awujud sekolah menengah pertama ing Kutha Arjo. Wengi kuwi jane mono padha karo wengi-wengi sadurunge, nanging apa amarga wengi kuwi malem Jemuah Kliwon dadi ana nuansa kang beda. Uga wayah kuwi mendung mayungi tlatah Kutha Arjo kang krasa adem kaya nembus balung sungsum. Hawa adem wengi kuwi uga angin semilir katiup ndadekake tetanduran kang mageri pinggiran dalan Purworejo Kutha Arjo melu goyang-goyang katiup angin kaya dene penari ndolalak khas Purworejo kang lagi tampil ing panggung marai tambah asrining wengi kuwi. Dalanan kang biasane rame malah kepara macet uga sepi. Wengi kuwi mung ana 1-2 kena diitung driji kendaraan kang liwat nyalip Bu Resti jeneng singlon. Sing lagi ana dalan arep kondur saka aplusan nenggo bapake kang gerah opname ana ing RS Citra Wardaya Purworejo. Kepeksa Bu Resti wani nitih motor dhewekan wengi kuwi amarga esuke Bu Resti kudu dines ngajar dadi guru ana ing sekolah menengah pertama utawa SMP ing Kutha Arjo. Kutha cilik kang merakati kota ramah anak, lansia uga pekerja kaya dene Bu Resti kuwi. Untung wae ana ing dalanan kuwi ora ana wong kang ala utawa gendruwo kang beda utawa nggodha marang Bu Resti. Watone terus ndedonga nyuwun keselamatan dening Gusti, mesti slamet. Mengkono prinsipe Bu Resti saben dinane, mulane wengi kuwi uga ora wedi. Wengi kuwi hawa adem sejene mendung uga ana kene keprungu bledhek nyamber-nyamber nanging durung ana pratandha arep udan. Mulane Bu Resti langsam wae anggone nitih motore karepen cepet tekan dalem lan ngaso amarga esuke arep makarya. Nanging ora let suwe ana ing kadohan katon kenya ayu rambut pirang
ngawe-awe kang mertandani menawa kenya mau mbutuhake pitulungan. Amarga Bu Resti priyayi apian seneng tetulung. Mulane ora ana cubriya babar blas. Terus Bu Resti mandheg ana ing sacedhake kenya ayu rambut pirang mau. Jebule kenya ayu rambut pirang mau arep nunut Bu Resti. Mbonceng amarga arah tujuane padha. Bu Resti uga ora wigah-wigih mandheg lan ngaturake supaya kenya rambut pirang mau enggal lenggah ana boncengane Bu Resti. Sawise mbonceng antarane Bu Resti lan kenya ayu rambut pirang mau ora omong-omongan amarga pancen ora ana bahan sing arep diomongake. Butuhe dinunuti ya siap wae wengi kuwi. Sadawane dalan kang diliwati mau isih sepi, mung ana swara kodhok lan jangkrik, uga kewan wengi kang sahut-sahutan, persis kaya konser musik ibu kota. Wah, mantep banget. Sadawane dalan anggone mboncengake kenya ayu rambut pirang mau uga ora menangi kendaraan liyane kang padha liwat, ora kaya menawa pas awan sadalan-dalan macet. Wengi kuwi kang jebule malem Jumat Kliwon. Kadangkala keprungu sesautan manuk ceguk kang cetha banget. Sadawane dalan sing diliwati Bu Resti uga kenya ayu rambut pirang mau isih akeh kunang-kunang kang jejogetan ana sandhure tanduran pari kang wiwit meratak. Lamunane Bu Resti digawe kaget amarga ora let suwe kenya ayu rambut pirang mau nepuk baune Bu Resti. Pertanda menawa tujuane kenya rambut pirang mau wis tekan. Tekan ngarep omah kang endah, loji omah kuno, gaweane londo kang isih ketok endah, megah, padhang, ana lampu neon kang murup. Ana omah loji mau, kenya ayu rambut pirang manggon ana kono. Jebule kenya ayu rambut pirang mau perawat ana ing rumah sakit. Amarga esuke kenya rambut pirang mau pengin bonceng utawa nunut maneh menawa Bu Resti aplusan nunggu bapake kang gerah diopname ana ing RS Citra Wardaya. Bu Resti uga setuju sesuk mulih saka mulang Bu Resti anggone aplusan nunggu bapake sadurunge arep ngampiri kenya ayu rambut pirang mau. Wong omahe uga adaan diliwati terus menawa arep neng rumah sakit Citra Wardaya. Bener kaya kang dijanjekake dening Bu Resti lan kenya ayu rambut pirang mau. Sawise kondur saka mulang, gage-gage Bu Resti rikat ngeblas menyang RS Citra Wardaya. Aplusan nunggu bapake kang opname ana rumah sakit kuwi. Ora lali karo janji sewengi kuwi Bu Resti arep ngampiri kenya ayu rambut pirang ana omah loji endah peninggalan londo mau bengi kang kenya ayu rambut pirang mudhun ana kono mau bengi. Nanging saebo kagete nalika arep nyetandarake motor sekupine.
Jebule panggonan omah loji peninggalan londo mau bengi ora ana babar blas. Sepisan maneh Bu Risti nyopot kaca matane lan ngucek-ucek mripate kang ora gatel, uga noleh ngiwa nengen. Ora ana wong kang bisa ditakoni amarga kang kanggo mandheg kenya ayu rambut pirang mau bengi kuwi kuburan alias makam. Dadi wengi malam Jumat Kliwon mau bengi kuwi ana kedadian aneh lan mistik kang dialami dening Bu Risti, yakuwi dinunuti kenya ayu rambut pirang kang mudhun ana kuburan. Karipta dening Aris Irianti. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 58 tanggal 2 Mei 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, nuwun.